Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng izin para pemirsa, dinten menika Senin 11 Oktober 2021 panggih kalih kula Putri Wayu Apriliana saking kelas dosa OTKP Setunggal ing pawarta dinten puniki. Ing pawarta dinten menika minangka sekolah sampun ngedekake pembelajaran tatap muka utawi PTM ing daerah kang sampun level setunggal kalih 3. PTM menika digelar kanthi protokol kesehatan sarengan kalian kula Putri Wayu Apriliana menika pawartanipun. Dinten menika PTM sampun dilaksanakake. Para siswa remen saged mlebet sekolah lan saged kepanggih kanca-kanca. Nanging boten saged mlebet sedaya amargi para siswa saben kelas dibagi dados kalih sip supados saged jaga jarak. Pemerintah majibake supados saben sekolah tasih taat protokol kesehatan kalian cara wisu sederengipun mlebet gedung sekolah, ngagem masker, pengecekan suhu salira lan jaga jarak. Putri Wayu Apriliana ing Loram Kulon, Jati Kudus nglaporake. Mekaten pawarta dinten menika Putri Wayu Apriliana undur diri. Sugeng enjing, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.